Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Tunjuke sik, tunjuke. Koyo apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bagus. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak ko. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabuten nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh lah darah, kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bareng isak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Salah. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ketemu pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti ora mengestoni, sekali-sekali ora masalah. 6 wonten jawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Pangestune bapak tampan ana ya. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka keblas ora ana sing metu.
Sumure Asad. Rak yo. Kowe ki rak lengganan pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya. Nala Gareng padha Harjo sapraptamu. Kamas telek. Nala Gareng padha Harjo sapraptamu. Slamet Gong, selamat. Niring sambikala tekaku. Pangestu tampanana ya Nala Gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat Truk. Pamujimu selamat Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Mo, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat to kamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes nek dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora urang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko Handra ingkang. Oh iya rum tau melu jejere. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora mili. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Men? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah wis omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ning pelawak.
saking Betawi kae jojon goblok kabeh lapisan sing melapisi ngantariksa Mantap Pak mbah perkara bener apa luput sing penting aku iso njelaske ya Pak iki arep tak bangun supaya dalan desaku kuwi apik becik tur resik mengko nek wis desane kuwi apik lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon apa to sebabe arep tak gawe gotong royong mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan ha to Pak iya anjreng kanggo sik ora kesusu to bola-bali kok mung hunjrah ya apa ya Pak kusike ya kabeh mau iso tak tampa ning rak ya mawa ragat to iki ngene rawuhe bapak nolo gareng karo Mbah Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen Pak kok didol kuwi nggo ragat apa iki lho mbangun desaku kok sing dadi pangareping desa Pringapus ki sapa aku kok sing didol kok barangku aku bapakku kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus awi jenenge kowe iki bangun desamu ning sarake sedulurmu luwih becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku nek ngono ta montormu ya matu dhewe mae didol aja kanggo golek ramban ngalor ngidul le nggo makani wedhus e ora wedhuse didol sisan dadak rekoso golek ramban terus trontongmu didol moh ae dienggo golek wedi kok ya nggo urip sedina-sedina kok iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle bapak piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon ning aku mau ngebot-boti para kawula aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul mau aku pengarep darani wong tipis ning asline ya tipis tenan nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku lah sapa kowe iki rak ndek bendara to Ndara Pandhawa Ndara Sinuwun Darawati Sinuwun Mandura pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral apa Pak soposral mari jegos e proponel proposal ya goblok proposal daturke ndara-ndara mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa aku isin Pak aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku mau lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku ora ya saka aku mergo wis tak dadaki Pak terus bojoku Pak tukunen terus nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki kula nek carane ngenten iki lara ati kula ora ditanyal-tanyal kaya ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspita urung
Susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraan masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen telu. Wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen telu ae. Oh, kuwi adol. Pit. Ya piye gong piye tralalku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Mbok kowe tegel. Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, laitan. Aku iki wong tegelan kok. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. Oh iya. Balok wakayu rumangsangmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Wohe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong iki lho. Wis apa-apa to sing penting rak dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe. Aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adikku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar. Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne kowe ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu montropo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon. Kawula Pringapus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabiya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor.
maksude wektune dundur piye njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon ning apa sing tok janjekke aja tok apusi tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati kowe nyengsarake awakmu dhewe urung mesti mung kowe adol apa-apa pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol kuwi ora apik sing ngomong sapa pekarangan aku ora tuku kok mengentuk tinggalan kok didol ora masalah wis payu Pak lah rak tenan to badut tenan kok iki mengkari tanda tangan wingi aku dikon tanda tangan ra iso anjuk piye lek iso payu kok cap jempol cap jempol iki jempolku pas loro terus iki sesuk 3 dina kas iki payu mbok kuwi ditukokke aja tak nggo tuku lemah meneh nek ngono kuwi apik ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki sing ngomong sapa luwih ciyut pancen setan nang kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni mula unduren diundur ngono njaluk wektu karo kawulamu pirang dina pirang sasi sak kuwate sak mlumpuke dhuwitmu isin aku Pak wis tak deki tendae ngendi dalan ngarep kae eneng tenda cilik mau kae kae nggo mlumpuk masyarakat terus engko karo nggo nyampur semen lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen iya iki membengkak meneh malah nyewa molen ayo kuwi tukoke wae cah cukup kok wae sing isine nanas apa gedang ayo molen panganan karo molen semen goblok banget cah ora sing isine nanas ku nggo giling apa giling mripatmu iki apa piye gareng aja emosi mangkel aku suwe-suwe ngene wae Pak Bagong ki anake bapak iya Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap iki ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah Pak, Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Bapak aku tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki biyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat dandani utawa ngleksanake nggonmu bangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring ngapus isen. Mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan
wadya kum tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango nengi lirwu sing duka cipta berebuti mandana raras wong nek dikandhani ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya Iwang Pikulun Bathara Guru Tru Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak iya ya muga-muga iso dirembug kono wong kok malak piye kancane tangane loro kok iki papat lah edian rene karo sapa-sapa kok ora ndi gong wer tok petok iki Bathara Guru ya nyok weh lho kok yaene lagi menyang murid lek ngenteni ra ya Ciraka to wedhus kuwi Bathara Guru dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan walah Kulon Praga Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan Suralaya lho ya apa cak kok cak piye jare Surabaya kuping iki nek bosok Suralaya Sang Hyang Manikmaya ya Jatimurti kuwi adine bapak selamat Om wah aku kok malah merindang-merinding ya terus aku sing kemeden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho aku ya gumun Om Pilahing lho malah janturan awikno Mas tu namat sidang Bagong halus wangsulan kula Sang Hyang pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita piye iki ulun ki sapa Pak ulun ki aku Antil Modar we jare Semar ganti ulun engko ganti Ki Ageng ora positif wah suwe iki lek ngedongke Bagong suwe ngene tak andani ngene basa dewa kuwi nek ngarani aku ulun iki sing positif piye ulune iki apa kowe aku ki ulun kowe kita dengkulmu mlocot aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita luweh ora omongan Bagong dalem ulun kuwi aku telu saiki ki ulun kita kuwi kowe ora masalah aku kita dhewe ora masalah dibot telu ya ora masalah Pak kowe wae sing ngendika Pak nek Bagong ora rampung-rampung Kakang Semar apa guru kula ingkang sowan Kakang iya slamet tekamu basa men karo dewa kok ora basa iki adine Semar Gong ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli kowe aja nyeluk Om kuwi iki guru adikku slamet tekamu guru pangestunipun Kakang Semar niring sambi kula ngaturaken bekti Kakang ya tak tampa bekti kula pukulun dari Bathara Guru kok pukulun Bathara pukulun apa Bathara Guru ya nala gareng ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani wah
kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk Ulun Tampa. Pangestu Ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup Ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng Ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, Ulun Tampa. Nggih. Pripun Ulun? Rawuh panjenengan Ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa Ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika Ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kyai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking pewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten anak idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mula sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugian dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiu kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martiu kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu Rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing
pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana. Wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya guru ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Kok ngopo ya, Pak? Terucut. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra isih elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapku iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku lho ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameng sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, Pripun? mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ing sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para jawata ing bakal ruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni diparilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, Pripun, Pak? nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawat ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembatan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus,
ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo Bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kalgawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to. Hah? Betara guru ulun bayang ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet kowe ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kuwi. Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong aku sesuk mangkel lho ora mau. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Nek kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming mucul klambi. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bemeson jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe kula besmi bali rismanipun Bagong Kakang Semar. Matur nuwun Pak. Nuwun Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu.
Malah niki anu Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, Minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju ta, Pak? Iki pikiranmu kok mengarep-arep rampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. dadekke copet dhewe wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak men. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru? Ketetesan kok ale. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo Ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih Bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadayane. Bapak anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawani ora. Kegudung kowe. Menyami kula niku kalian bapak menawa sampun kados anak dhewe. Amun de panyong kula puwon sing mboten.
niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wushu. Oh bojomu iki anu kok mbiyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Oh pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel. Padha aku ngarat kerupuk 8. Kerupuke aku wae kuat yo. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Lho nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggo nrai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dodo medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongi. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Mulai mari 3 dina larang-larang. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa Gareng karo Petro kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.